Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di kontennya Mbah Yi, nggih pemirsa. Ora, Duk. Ibu tak ning gone Makjah ya. Ya, iya tenan ya. Susul tenan ya. Ya. Ya wis aku tak nyiapno. Ya. Gula kok ketok ngono pemirsa. Pupuke ya alhamdulillah dereng kabeh kembane. Dintasi Bunda? Ya engko nganu ya. Terus tak dadekne siji. Ibu mau apa? Nyusul. Anak nanase barang pemirsa lho. Wis enek gula, kerupuk. Wis ngene ya tak gawa. Genis tak pateni. Wes pemirsa, ini tadi baru keluar sama Mak Besti sama Mbak Indah juga, Repa, Salwa, Intan ada sesuatu ya pemirsa. Ada sesuatu lah yang perlu kita urus. Jadi wong kan ya punya keperluan masing-masing, perlu apa ya, aku nek ngarani ya perlu jalan keluar masing-masing. Setiap orang memiliki cerita kisah hidupnya masing-masing. Nek sing suka duka tawa canda bercampur jadi satu nggih pemirsa ya, kayak puisi ya. Wis aku tak enggak berlama-lama soalnya waktu ya bengi ki mang lagi teko. Aku tak nggawe rujaan karo Makjah, soalnya Makjah nawani, Mbak, jambuku Mbak, jos-jos ya Mbak, ayo Mbak, 3 rujaan, ayo. Lah, ngajak tonggo ki kadang tetangga ki enek ning sawah ning opo, ning ndi ape ngajak kadang lek sumak malam mes ning Tegal isu. Wawan apa tak jaki wong istirahat aku juga penak. Aku kadang wani ngajak ki nek wis bengi, kadang aku bengi ki apa ya ngajak ngono ki yo aku yo berperasaan kondang ganggu aku dadi ra penak kabeh. Kadang ada yang minta Bu sekali-kali ngonten sama tetangga ngeten pemirsa nggih. Ada yang bilang nek nggone Mak Dames itu wonge los, nggone Bu Yuni piye ya cara mono tidak sama. Tetangga di sana dan di sini terus terang mboten sami pemirsa. Kadang ada sing dijak ngonten itu ndak mau. Jadi kadang kalau tak konten, Mbak aku pokoknya mau nek konten. Saya menghormati karena itu apa privasi dia. Kecuali nek tak konten gelem ayo Mbak aku gelem. Lah niku tak concong. Nek mboten purun mosok kula memaksakan kok nek aku wonge gak berkenan aku dilaporne. Aku gak seneng di konten ning Mbak Yun ape tak kandakno Pak Hangsip ibaratnya ngono kan nggih kula sing malah repot. Jadi kula nggih sak adanya saja seumpama nanti permintaan jenengan sekali-kali minta konten sama tetangga, insya Allah kalau bisa nggih saya gawekan. Kadang sing tak ajak niku kadang nggih rondok-rondok piye nggih sibuk masing-masing, kula nggih mboten penak nggih mengganggu jam kerjanya nggih. Nggih pun saya tak langsung menggone Makjah dulu nggih. Cus. Ya engko nyusul ki lho tak gawakno iki ne. Pointan nduk, aku tak nggone Mama ya, aku ngono terus. Ya engko tak susul, Bu. Loh, Mbah Jah duwe sering bombok lho. Wow. Iya. Tunggu kerupuknya gimana? Sore-sore Dok. Iya, boleh. Sik ya Dok ya, Cahayu ya cantik ya. Zaman kita mau rujak nanti sing ora pedes. Pengen iya Mak aja pedes Mak. Mbah ya aku semakin umurku tuwek iki uga anu pedes ya Mak ya. Mbah kena opo kok e. Ndek enomku ka lho Mak. Aku ki seneng Mak pedes iki. Ada yang sama pemirsa nggih. Sama napa mboten dengan karo aku. Semakin tuwek mangan pedes iki rasane ki piye ngono lho ngoweh ngono lho pemirsa. Yo doyan tapi yo mang ngoweh.
Kok tak susul, Bu? Nah, adus sih lho. Kulo yo teko Yaya Yoyo gak ikut ta Mbak Yun. Yaya Yoyo yo lagi mulai dolan. Imang diceluk Mbak Yune, kondang mandi. Tuh. Oh, Pak Iya, mancing. Mancing, Pak. Jenengan mboten capek lah, Pak, anggih mantuk kerja. Yayo endi ora? Endi lek nek Yayo iki? Dudu Mas Priyan. Emang ngajine prei to, Mas? Prei. Oh. Kuwi balik Priyan mang dikandani Pidut. Jir Mbak Sela anu prei ngono. Mlebu lah Sela kan budale bar magrib di ngonokno. Paling Pak Ndut nek urusan. Wes ki wis akeh. Wis sampe dudut ya, Dok ya. Nek kerupuk mau, kerupuk itu mau kerupuk Tak ubahane sik. pintere ra kaprah cah ya Allah. Iya, adus dhewe, Dok. Gak apa-apa, pinter. Mau apa, Dok? TKP. Udah mau TKP. Arep TKB kan TKA kecil. Gurune Bulurah, Nduk, bukan? Nek Bulurah PAUD, Je. Adanya Ora sapa ya? Bulurah Pak Andi, gak guru PAUD ta, Mak? ada Ora ya, Mbak. Bartini. Lurah ora ya, sapa ya? Ora ya, Mbak. Aku soalnya wingi ngerti Bulurah kuwi ning kecamatan nunggone cah PAUD iki, Mak, ketoke. Lah pemok sebagai meniliki saja ya. Iya, Pak. Oh, ngono. Bartini. Oh, Bu Artini. Dia ambek Buraza ambek Bu Yuli. Nek Bu Yuli. Berapa? Apa sarap? Loro ki nafri Pak. Wis gak apa-apa, Mak. Adem ya, Nduk ya. Oh, alah. Oke, sisiran aku. Sudah, rambutnya halus harum, Mas. Pinter ya. Iya, Mbak. Jamu sik, Mbak. Iya, Mak. Tak menek aku kursi gak. Oh, menek. Kok lagi tugas. Tak tani lah. Oh, ayo Nduk lah. Tuh, dipadangi karo Sela lho. Sela nganggo padangane HP. Wis ndang, Nduk. Sela ndang, Mam. Wis gak apa-apa pateni ra wis. Ndang. Wah, lah jose ra kaprah lho sambele. Mbak. Ini yo, Mak yo. Iki enek nanas, enek jambu karo timun, kerai lho. Wis Sela ndang melok, Mam, ki enek kerupuk barang. Nduk lah, bisa Mam, Nduk. Oh, jos Nduk ora mbok anu lah, keneng Nduk lah. Lho. Tadi ora apa-apa lho, keneng kok Nduk lho. Wis kenek Nduk lah. Gak apa-apa. Wis apik jos soke. Iya Mama, siap. Lho wis jos gandos. Oke. Lho. Lah iya lak yo prei lah jerene Mas Pian mang kok mlebu. Tak ada prayo, Mbak. Prei. Ayo Nduk, dimam Nduk. Iki jambune Mama. Kerupuke wis tinggal Yang tua, Mbak. Apa ya enggak? Bambunya. Ya. Enggak, enggaknya yuk. Enggaknya Mbak Yun. Kok tidak kok ini bambunya susah kok. Gawa bontan. Ini aja. Ya. Anu, mana Nduk lah? Ya. Ya, Mbak Yun. Apa berapa? Emang kayak kerupuk? Enggak bau kok. Enggak. Wis jos. Enggak bau. Ndang foto. Iki lho sing dipoto iki ne rujake. Bismillah. Apik, Mak. Apik Mbak Yun. Rujak. Mbak Yun apik, Mbak. Iya, apik ya, Nduk. Mak. Enggak bandeng, Mak. Bagus. Cilik tapi. Enggak kaget. Kene sak. Ini status ya apik lho. Pak Cumpril. Nduk, Mbak. Ndang, Nduk. Nduk pemirsa, ini awas sugih Mbak ya. Iya, Mak. Jambune ki ya ora sepet blas ya tenan.
Intan ki mari nek adus sawi, Mak. Enggak bagus, gawek gue tapi rasa asin ya sithik ya. Heeh, Mak. Oh, jamurnya baru aja ya? Ya apa mau Oh, jamur? enggak lah. Enggak usah enggak. Nunggu ya Bang. Apa tak bawa nang saluran kok? Kayak saluran ini deh. Saluran apa ini? Nunggu apa dong? Anu kan. Saluran wis up. Ora, kurang mudeng aku. Pas juga. Cah nom-nom do duwe saluran iki. Saluran apa aku yo ora ero nek aku duwe Saluran sumur. sampean sumur aku saluran selokan isa-isaan kuwi lho pemirsa saluranku ki. Cah nom-nom wis ora tok aku ki. Mbak jamurnya ya. Heeh. Enggak, tapi kaki ya. Oh, Enggak apa? kayak engkai ya. Heeh. Kan enggak ya. Iku apa mak sing kuning-kuning? Panas ini Panas, kesukaan Lu. udah. Ambil. Enggak ngam. Kesukaannya anu saya lagi. Enggak, aku sukanya Semangka? Semangka senengane. Bisa jalan enggak? Hmm. Memangnya bisa mah rujak. Ora pedes ya. Gak pedes kok, Mak. Apa pemirsa? Oke, tenan. Ya. Mak ngono ki antena apa, Mak? Kalau Mak kotak enek-enek lampune blendik kan, Mak. Mamang pipi. Antena anu TV. Saiki ngono ki Set-top box. antenane. Set box. Set-top box. Aku nek ora Set-top box. Set-top box. Aku nek ora set-top box. Pemirsa, set-top box. Jenengan ngerti lah zaman kayak pas masak. HP-ne anakku ki anu Mbak Yun jenenge ki implik ini. Tak tuwelok. Enek ora oleh HP implik ini terus akhirnya kuwi pemirsa ngene. Mungkin yang dimaksud Makjah itu Infinix. Iya, implik ini. Tenan iku pemirsa jane. Apa le Mak aku lagi krungu Infinix. Apa le Mak? Tak tahu ekokno sapa Mak. Tetek pemirsa maksudnya Makjah mungkin Infinix. Tapi iki kan ini ki mak. Oh, enggak, sing gone Mas Dodi wong wis biyen kok nduk jaman Kan kuwi. apa? Kuwi apa? Kuwi ngene apa? Ya iya. Redmi. Tapi Redmi Mbak yo bilang, Mbak, apik, ini, Mbak. Vivo yo apik, apik kabeh nduk saiki. Jane tuku sing kuwi ta mak. Realme ta mak. Alah, Badak kuwi, Mak. wis ora usah. Sekali rusak gak akan ngono anu. Enggak wis. Iku Piye, Nduk? Kulitnya beda. badak. Maksudnya piye? Nek sepama. Piye lah, pemirsa? Apa ngono ani pasti gak ngono. Alah, maksudnya HP ceblok ya tetep rusak. Wis. Jadi bisa aku dibanteng. Ngalah ora dari sapa, jadi aku sebanting. Ayo. Enggak angin. Jirene Sela nek HP kuwi kulit badak, nek ceblok gak dadeh. Coba Makjah sing banting. Banting ya. Acur, Biar Mbak. ajur mumur leh. Apane tak pecal kanggo ki? Ah, Ki ojo delok, Mbak. Iya yo Apa nek sing duwe Walah, jenenge dia iki. kok. Lho Tapi tak iki ada mak. tak cek ngene langsung pecah paling. Bidan mau dintekno dah ayo dah. Enek yo cah saiki kata-katane iki. Kulit badak. Ayo dhewe kulit ula mbek slira. iya? Slira aku sing ula. Kok perlu aku? Aku enggak. Nek enek kok cek akeh kok. Ini mama mang nek mak. Enek kok. Ini bang. Wes mak gak usah tak gomel ben ning kene aku mah. Masa kok jentekno? Kok mama Tidak tidak ya tidak. Nah nasi jentekno sisan ya. Jentek sisan besok nes gawe nes tuku nes besok ya. Ya. gampang. Jentekno sambel wae. Sesuk sampean sibuk kok, esuk Kok masak. kok nes nes sebar le, masa apa ini masak ae. Heeh. Kok nes kok sebar lho jabune tak masak jabune. Lah ini ora kabar. Yang klinik. Implik itik. Mbah. Mbak mak. Kok nek gak ngono gak seru ya. Gak seru kok enek di saluran, Lah, iya, saluran ngono opo? deh. Nggih kuwi saluran kamar mandi kuwi. Rela kok ora ya. Mbah wawon muni. Dari saluran kayak wong-wong lho, Mbak. Nek mataku delok nek saluran opo. Mau. Ya, ndak ambil ya. Gak tok auto nih. Ya ta. Mbak Jun nanti pangan, Mbak. Lewat jalan di sini. Oh Mbak Yunen dhewe ae arang buka nduk nek gak paling sing nelpon Mbak Indah, Makjah wis ora enek. Dek Dewi, Dek Susi wis Nah tintakno kak sithik wae, Mbak. atik wong-wong do nggih status aku yo ora tau je status tak gek status apa ngono. Wis bendino wis gawe konten ning apa ning gone YouTube, Facebook ya wis. Pemirsa sini, pemirsa kalau yang mau sini lho. Masih banyak jambune.
Ben mak, engko ben ku papa ae. Kerupuk iki sampean. Wes aku. Kamunya enak enggak? Heeh. Jangan bicara nih. Enak no Pak, Pak wis ora kirane. Soteng nek masuk lono. Enggak apa-apa, Mak. Soteng Enggak anu. masuk lono lah, Kak. Enggak apa-apa. Aku rasa udah, Kak. Wis tamam nduk nek nduk. Enggak apa-apa. Gawe-gawe. Wis, Kak, wis ndak apa. Besok ya. Nek wis barang awan-awan kok, Mbak. Engko nyeluk Mbak Yati. Yati sak apa-apa. Entekno induk ya, Mbak. Soe apa-apa jambune jakeh. Enggak. Wis aku. Ngarep. Enggak, wis nduk jambune. Nah, beda ambil. Ambil. Enuk nduk. Alhamdulillah ya, Mbak Intan tak nasi. Alhamdulillah tenan pemirsa, masa cerita tentang masa lalu implik-itik. Tapi tenan Mak Cai. HP-ne Mas Dodi iki jenenge kuwi lho Mbak. Implik-itik, Mbak. Apa le Mak? Yo tak eling-eling Mak Cai. Oh, apa Mak? Apa dek kuwi jenenge? Untuk babusin jangan. Ayo ndak yo jangan entekno, wis ayo. Udah. Penyanyi nu Oh, jak dek kurangan, Mbak. Enak ndak ki. Oh, dia dolan nasi, Mbak. Yang habisin wis los. Heeh. Los nek kerupuk sing Mam Selang duduk terus ben. Sakmene iso samplok, Mak. Gampang. Langsung. Wis pemirsa. Oh, ora sida nyusul lho Mak, soalnya bengi to. Ben. Beres asik, Mak. Ya tak Mbak Yun. Tok aja sok, Mak. Apik wis. Iya ya, Dok. Makasih Sela. Wis jos entek lho pemirsa lho. Alhamdulillah. Ngambil wong sing kaya tiga, Mbak. Enggak, ngambil enggak apa-apa, habisin kok. Iki nek malam suasanane nggone Mama depan rumah kaya ngene iki pemirsa. Dalem sampun nggih, Mak, nggih. Iki duwe jeruk keprok barang rong wit. Wis. Apa digawa Vida, Mbak, pesipek iki. Apa, Mama? Iya, ndang. Ndang. Mak Jah makasih ya, bareng Mbak Yun. Mak Jah makasih ya, Mak sampean tak gudeg iki. Enak sik Mbak Yun urung mantep. Kok sik sabar Mbak Yun ora nek tak tinggal. Santai. Ditinggal Mbak Yun sik ngomong. Mbak Yun cek iki ning kene kok, Dok. Kok iso? Wis kerupuke men ning kene wae, Mak. Saman tali esuk kena tinggu sarapan ya. Napa, Dok? Ambil cek sithik barang. Ngantuk. Nggih pun pemirsa, demikian nggih cerita hari ini. Pokoknya cerita iki lho pemirsa. Aku kan dari ket kae iki, Mak. Ayo Mak sok rujakan ning sarwe jambu wis keturutan ya pemirsa. Jambune Mama dibrongkosi kabeh soalnya nek gak ngono entek pangan codot. Wis doa terbaik untuk jenengan semua. Muga-muga sing sakit dan paling sembuh, untuk pejuang garis juga semoga diberikan omongan yang saleh-salehah. Pun nggih pemirsa, kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu mak. Rosi. Ya Allah. Alah, putri kembang jambu tekoi pemirsa. Yo. Entak akeh teko. Iya. Mantep Mbak Intan nang, Mbak. Walah winuk tan seger tan. Intan sebelah kono lho, Dok. Jejere Mama. Ini Mbak Intan. Wes Mak, wes ngono ae. Wes dan timaem. Sudah ya. Sik Mbak. Padha Jambu ya. kok mang, Mbak. Heeh. Kok nek gak dikek jambu kan nek gak iso mlonya. Njaluk ngombe. Iya. Iya. Cukup dangan mek. Perjalanan kene-kene wis ngombe cah mangap ya. Gak apa-apa. Nek dikek ngene kan mlonya Mbak. Aku lho bar ke toko roti barang Mak pesen roti. Wes, sok apa Ibu? Iki mang wes. Wes langsung. Iya langsung lah. Sudah. Lah itu Urung tak, tapi wis kering. kumbane Intane mok sak ibrit, Mak. Wes. Timun. Ini Mbak, makan ya. Wes Taman. Nah, nih. Saya cuacanya. Wes Nang dicewel-cewel. Mantap Mbak Intan. Mantap. Mbak Yun. Ya, ayo.
Enak nah. Walah mak mantep tenan no. Heeh. Mak cah wis Mbak Intan. Mak Cah sudah. Yang yuk Mbak Intan ganti Mbak Intan ya. Dihabiskan Dihabiskan ya, Dik ya Guan habiskan ya. Ndang. Ndang. Salahe leh nek adus suwi ya. Heeh, enggak apa-apa. Salahe suwi ya. Nah. Akhirnya nyusul pemirsa. Mandi suwine pol. Enggak pedes kok ya. Enake nganu ya mak sedengan ya mak ya nek pedes banget ki yo. Nek pecinta pedes dah nek ora pedes sih mesti ra marem, tapi nek koyo kita-kita ngene iki sing wis mam pedes ki rasane piye ngono ya wis sedengan bae. Alhamdulillah. Ya, sip. Sipatan. Tapi gulone beda terambah nek gula ngene iki. Dia lebih Winuk. sedep. Winuk ya mak ya. Wis bar ning kene mak gulone kok mak sampean mbok nggo apa to apa. Jadi makan Mbak Intan. Dudut ya seneng cah mak. Dudut iki tak jak rene ya seneng. Ayo Dek tempate baca. Wis bar. Sudah. Mak Jah. Bida. Sela, Ibu. Dikiroi Mbak Intan gak nusul, Mbak Yun. Mbak Yun. Dikiroi Mbak Intan gak nusul. Tak kira ki gak nusul soalnya wis bengi to. Paling Intan wis gak nusul soalnya wis bengi di rumahe aku ngono. Oh terus kerupuk terakhir ya. Ya kita lho sithik lho Bu Ano ya. Wis mak iki nganu mak wis bar iki wis entuk sak menit tok Iya, ya, penting gak Intan apa-apa. wis ketok. Heeh. Tenan Dok, tak kira mang lah Intan lah paling ning omah. Paling Mbak Intan gak nusul. Soalnya wis malam. Mama jenengan ndang istirahat mak sesuk soalnya mau masak. Besok mama mau masak. Tempatnya bayi. Walah iki lho pemirsa tewele. Iki sing tinggu bancaane ning godhong. Iki tewele mama. Gong laki sore sik teles godhok aku kok kae. Tewele jios tenan kok. Padha Mbak Yun kae loro ya. Iya ya mak ya. Wis jos. Loro Wis wis. bar. Dindum. Wis muga-muga tewele sampean woe duadi mak Jah, lumintu terus ya Allah. Wis pemirsa nggih sugeng dalu, selamat beristirahat. Cus. Cus ya Tan.